proporsional lho, cantik, bodi semlohai. Proporsional apa? Lah jalukmu sing model piye? Nuwun sewu. Ini pripun Pak sak menten keciliken paringi sing pripun niki? Lah arep golek sing piye coba? Sampeyan saiki tak takoni Mas. Sampeyan nuwun sewu Mbak Puju nggih. Sampeyan seorang wanita. Iya. Ya. Seorang laki-laki. Ngadeg nduk, ngadeg kok kancan ana Mas Entem. Seorang laki-laki. Heeh. Saiki tak takon Mas. Sampeyan apa sebabnya wong lanang ku demen karo wong wedok? Ya sebab nyawang dari mata turun ke hati to. Salah. Ya nyawang pasuryane awak dhewe kesengsem sehingga awak dhewe tresno, Bukan. jatuh cinta. Bukan. Lah saiki sebab apa wong lanang seneng wong wedok? Sebabnya wong lanang demen karo wong wedok kuwi wong wedok kuwi mempunyai 4 kriteria Mas. Apa wae kok angel lho iki. 4 kriteria apa wae? Wajah, Wajah, dada, dada, perut, bawah perut. bawah perut. Ya aku Iki kudu diurus nek segi penggenaan iki. berarti nyawang Wajah, Wajah. Wajah niku mohon sewu Mas. Iku ibaratkan kota Magetan. maksudnya Magetan itu semakin dilihat semakin gregetan. Wajah imu tuh kayak sapa tok ayu orang berarti tidak hanya wajah tok, terus kedua apa mau? Dada. Dada itu ibaratkan kota Surabaya. Maksudnya Sukadiraba tambah bahaya. ya. lah sing ketiga Perut. Bawah perut kuwi ibaratkan kota Semarang. apa kuwi? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Lah bawah ya. perut. Bawah perut itu sing nganu kuwi Sidoarjo Mas. Kok Sidoarjo. Niku sing terkenal lumpur lapindo. maksudnya Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendor. kuwi nak wong wedok le. Hah? Nak wong lanang ana dhewe kaya Pak Minto meniki Gorontalo. Apa? Gurung dia papakne wis telo. Ya ora Pak Minto tok. Mbah Dito. Ora iso kuat kok ngene jamune kuwi. Lah wong sambutan Mas karo ngene tok, Bro. Nah, iku lek sing ngomong bungor dagelan apa patek tanggep. Lah pripun to? Ya wong koclok kae dadakno. Ini ilmu lho, Pak. Ha cara kowe wedok kowe muni ngono ki tenan, tak syarat kowe. Pak Ngeloni ben bisa terbukti. Sik Mas Dem tak urus. Wong saya Pak Minto jenenge kok ngandane dagelan koclok. Lho. Dagelan ki artine apa? Dagelan. Da kuwi dari gel kuwi gelem. Lang kuwi golek penghasilan dari saya ini penghasilan Kuwi berpenghasilan. mbok tegesi kira ta basa. Dagelan ki cara pesemone ki ora mateng, ora entah. berarti kemlampu. Kemlampu. Malah enak di rumah. Dadi ya ora waras ya ora gendeng. Loh, wong saya lek dagelan kan nek kancane jak omong-omongan. Lah sampean dalang. Ngomong dhewe ket sore. Sawu-sawu dhewe. Guyu-guyu dhewe. Guyu-guyu dhewe. Nesu-nesu dhewe. Terus aku mblanjut. Sampe yo, Termasuk pedot tak telono Pak Purnomo sakniki apa piye? Wong ki lek terus wong pedhot, wong sing stres, wong sing gak waras ki digawa nyandi. Ya digawa ning rumah sakit. Rumah sakit endi? Rumah sakit jiwa. jiwa. Endi? Malang. Wis ning kira rono. Aku urung tahu kok. Perlu tahu, sing Awak dhewe ping pindho lho ngono. Sopo ngomong? Gua kowe tok aku gak kok. Kowe ping pindho mriko. kowe pinggiro. Pindho. Ya wis. Loh, Rasane dhewe lek sapa rono ki piye ngono. Maksudnya cilik lho, Pak. Oh tilik. Cilik. lah sampe jajal apa pripun? Gak. Lho ben enek lurah pakai serjo sapa rumah sakit jiwa. Kaya ngono dadi lurah barang lho, Pak. Lah jenengan nemen nang mriko. Hah? Kok ngertos? Malang. Ngeterke wargane. Wah, mboten mlebu jenengan. Ndak mlebu aku. Masa ngeterke Aku mboten mlebu kuwatir kurangan dagang dianggap aku wong stres. Endong. iso lunyu lho ambine, Pak. Ayo coba saiki nembang sing apik. Ditebake ning Kudang Kuning. Nah, jangkep sak bawane. Nggih. Wah, bareng tak sawang kok kene cemple karo Mbak Pucung kuwi dadi Piye, Mas? masalah sing wedok kaya Betari, Kumoratih. Sing lanang kaya Betari, Betara, Kala. Betara kala mangklekmu. Jajal kowe, jajal. Memaku karo mlaku dulungi. Mbak Dia, Dalan Mas Cempleng. pernah mbak sontek ta? Lambemu kene paribasan disawang teko ngarep wis ketok pasangan terasi. Heeh, serasi. Nah, Kowe madhep Serasi. wong modele nuwun sewu lho Pak Minto. Lah wong cilik lambine ijo, disawang kowe kok kaya kacang lanjaran lho.
Tapi kan ini kecil-kecil cabai rawit dia seperti mesin jahit. Timbangannya sampean lemu, wih namu kayak Aku apa sikan. ora? Pokoknya lek kaya pawakan tempe ya lah cilik. Iku ketoke pawakane wetenge rada mblenduk, nganggone ijo kaya semangka bosok. Tapi ra apa-apa. Jane Pak Minto kan cilik. Nanti diperbesar ya. Nanti diperbesar. Nah kaya aku pemaku karo dia, ini kode cilik, ini anak-anak somben lentir-lentir. Anak-anak apa? Anak-anak betul aku wae lho. Cilik kok cilik. Lha ngomong penak, lemu karo lemu. Duwe anak kaya bal. Dadi lek ngomong ngongkon, "Le dikono rokok tanduk degel." Ya ora ngono. Oh, Tapi kan ringan kene. ringan piye? Umpama lunga, lunga umroh apa ning ndi? Ning luar negeri numpak pesawat. Bayare tiket mung siji. Lah nyapa? Lah Lah kan kan lebet-lebeti. Nek dilebokno koper Lah sampean? tiket. Aku mbok wae aku iki double 5 numpak pesawat tak ladeni, tak bayar tetepan. Bathok kan nunut wong duwe gawe ngono. Kon dene awan-awan mekar nek 5 moro kabeh ngono. Sangkemu ngomong apa? Sangkemu sing penak lek ngomong le. Guyon Pak. Guyon yo guyon. Iki dhuwur pentas. Kok iso aku mbadok nunut wong duwe gawe. Sangkemu lah ngono diatur. Diatur. Weh, ayo wis wae. Aku guyon yo guyon Mas. Iki panggung pentas pentas. Asale aku Wani ye. Ayo ngomong lah wani. Ayo Mas. Kesuwen Mas. Orang ndang-ndang Rumah sama aku gak wani apa ya? Rumah sama aku gak wani. Awakmu nek wani karo aku. Nek ora perlu awakmu dhewe. Sik Mas. Ngomong karo mbokmu sing bokonge sithik kae. Tak omoni. Ning ndi yo lek nyandak tali goci iki sing dicandak iki ngangkat lha kowe kok malah ngangkat dhewe. Apa ngomong? Lho, kene kah? Kowe tak rumah sane. Awakmu wani. Yo Rumah samu peh aku cilik lu gak wani karo awakmu. mesakne lho ngene iki arepe dipegat bojone lho. Ya, kaya apa? Nganggo bawa dhisik. Pak Minto. Hah? Dilan Pak Minto. Wong iso enteng. Ringan kok. Ringan Ndek opo? bengi ndak ngene to Mas. Sale mambi mercontrok. Mercontrok. Ah iya, semerawut karo mercon. Pak Minto sampai Saryawan iki Mas. Gak omong belas. Iki malah genten aku sing karyawan jero tenan. Ya, kaya apa? Monggo Mbak, lagune Mbak. Kacu kuning. Podang Yang kuning. Dan kuning. Podang iki. selemu badoke nunut ning tanggapan komprok pisan. Padha ngono yo no. Lah sampeyan ki ora bodong tok lho sing nunut ki. Aku sak turuku barang wong aku tunawisma. Ora turu tok. Napa? Iseng barang yang nunut ning masku lah. Isu-isu ki telepon bojoku isu-isu sik jam 5:30 ta, iki sik kelon-kelon to. Heeh, lah ngono ki ditelepon. Nang omah apa ora? Baten iki lak arep ngeteri rezeki apa piye? Iya. Jebule nurung ngising. Oh alah, Lambene ngilang. WC ngunut ora jare arep bayari pesawat wong 15. Lho tapi kan pasar malam umumnya kok. Ya, kaya apa? Nalane diaturke. Monggo Mbak. Biar wujud temong. Sing ngongkon awakmu bawa sapa? Sindian sing takon bawa. Sing kira ora. Gak Aku ngene lagi tenan aku Pak Le. Murah nek sing ngomong kok telanjang ta. Tangane padha. Kaya apa? Diawiti saka Mbak Kunjung. Iya. Nadian wujud temong paksi Suarane enak ilate ngepang. Mbok kira kadal ngono piye? Allah. halus manis terang ati Piye? Tekku piye?
suarane ketok lempuk. Ya. Iki ane sinjen kan gak suara lempuk ki saka bokong. Nek bokong ki bunder kuwi suarane mesti empuk. Dan iki yo mboten bunder tapi yo empuk. Lah mboke template niku boten bunder belas. Suarane yo masalah. Mbakku dia penyanyi, penyanyi apa? Anu elektron. Tas munggah penonton do sorak lu Mas, masamu. Mergo seneng ya Mas. Saking apik. Api apa? Saking penampilane gemebyar. Ketemplung genjot yo jan bingkong ngono. Lho, lagi. Lanjut. Nanu Golek isi podang jenar Ibu bunga hatiku Bunga yatimu sebab apa wong ayu? sebab ketemu kalian jenengan Padha kaya sing tak rasakne. Kowe lek yo seneng to diajeng ketemu karo pun kakek yo seneng iki. Apes iki. Ketemu ora sampean apes. Iki padha karo masak endeber. Endeber Ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ora masalah lah. nyanding bisa tadi Suaramu enak ya. Bagus. Dibantu Mbak Mita karo Mbak Luki Naswa. Yuk, digarap akustikan Podang Kuning dados. Iso awan ning omah wis ora Atur Pak Boyanto. Nasar Mas Tarik sing saka Papar Kediri. cinta sayang Dewe
Diam. Lambene Sugeng dalu Pakde. Sing dalu, Nduk. Nggih, ya ampun, masyarakat datar kados ngeten antusiasnya melihat pagelaran wayang kulit panjenengan. Sampai seneng seni, ngoten nggih Pakde, penikmat seni yang sangat luar biasa. Ngestreni sedekah bumi nggih. Sedekah bumi. Sedekah bumi masyarakat datar. Sampeyan rene karo sapa, Nak? Kula nggih enten niki slendem, enten cemple, enten kembaran kula sing pasti. Apa melok to, Mbak? Duh, melok nanti kan selalu sama saya berdua. kembar karo kaya sampean ngene iki. Iya lho, aku sanggulan jarian kebayaan mata ayu padha lho Pak. Lah niki kok mboten mboten ketinggal. Lah biasanya kan ikut aku. Temu ngene sampean terus. Golek ana. Mboten enten iki. Ndi lho, Mbak? Ora, monggo kembarane Mbak Probo minggah wonten panggung. Mboten nek. Lah ya kok ya dijak munggah ning endi boten. Lah Ya pun kula pun munggah to Pak Den iki wau kan biasanya jenengan semerapi ambak to. Biasanya lah aku munggah mburiku ku mesti ana kembaran Lah ya kok kula. begini ndak ketok ning endi? Ya ampun, Tapi kan riase kok dibantu. riase wajahe kaya jenengan to. Ya Tak dedeke to. Iya. Kok jenenge kembar kok mbok dibantu digoleki. Anu le, nganu kelokno kembarane Mbak Probo le. Sing nomo matane PC to. Tem. Hah? Mosok Mbak Probo iso nggawa batang. Hei, Ngapa to? sampean golek sapa? Kembarane Mbak Probo dulure. Aku. Lah kok sampeyan gede nih kok digoleki ning Menika lho ndi? Pak De. Heeh. Kembaran kula ten pundi-pundi niku mesti kali Iya. kula. Wis sampean gak kebayak ngono ketok le semu ketok le manis. Barang kembaramu ngangge bayak ngono terus ana aksesoris sing ngono kok kaya angkluk nongko. Ampun ngoten lho Pak De. Lho dandane niku nggih sami-sami kula sanggulan. Umume nek kembaran kuwi pindhone jambe siniker ya ngono kae. Lah iki ora ya jambe siniker to, Mas? Jambe siniker apa? Lah sing siji kan jambe apik. Lah sing siji Jambe bosok. Kono aja kaya ngono aja lancang ya. Iya. Wong padha-padha dandane kaya ngene kembar kelambi jari sak sanggule wajahe barang kok iso cemplek Ono dalangi. apa? Nek aku bintang tamu omong ngono. bintang tamu. Sik to bintang tamu mau kan enek bannere, enek pamflete ning pinggir dalan. Perapatan nenek banner. Pagelaran wayang kulit Ki Minto Darsono. Mesti enek fotone Slentem, enek fotone cemplek, enek fotone Mbak Probo, enek fotone Pak Minto. Aku yo enek lho. Neng Di Cagak telepon. Cilik tapi tulisane menerima sedot WC. ngono kaya umum ya Ngono kok le Tapi kan nenek fotone. ya foto tapi kok nang nggone cilik-cilikan. Ini jendalu macang. Nggih, wis sing dalu. Alhamdulillah saged pepanggihan malih wonten ing dusun Datar Desa Putuk Rejo, Loceret Kabupaten Nganjuk. Ya. Luar biasa antusias warga masyarakat mriki. Begitu aku metu langsung piye kabeh moro. njaluk foto Ora, kenalan ora. nyapa Pengen ngantemi aku. ora wajahmu Saking dimotos senenge lho Mbak masyarakat kene. Nuwun sewu lho Pak De. Kula niku napa sih kok kowar-kowar lek niki kembaran kula. Ibarate tokoh pewayangan menika kula Sri Kandi. Menika Mustaka Weni. Ndak Mustaka Raja. kuwi nek pewayangan Pewayangan. apa enek cerita liyane sing iso Sinetron. Cara wong saiki aku bawang merah. Bawang merah, Bawang putih. Kuwi Mas wah kayunen kuwi cara sinetron. Umpama film laga. Film laga legenda. legenda paling tidak Ya paling gak kan aku Dayang Sumbi. Aku Tumang. wah aku nek setuju aku tapi tumang itu rol. lho rol penting lakon lho main penting tanpa adanya tumang lakon Sangkuriang tidak akan terjadi Jalan. Jadi harus berbangga. Awak bersiram. Hai. peran utama Umpama peran omong-omong karo Dayang Sumbi. umpamane yo Upama aku ya. aku Dayang Sumbi terus nyeluk tumang Tumang. Aku nyauri. semaur
Iya. Kayak teori di tangga godok. Omong Tumas. tumang semaur. Apik lho, Mbak. Wirung tahu dicokot asu kok. Panas kuwi kok enek lakon kok tapi kan peran penting malah kirik. Justru ana kirike iki lho, Mbak. Apik sampean kok aja ngawur. Enek kirike. Lek ngantek ora nek kerike ora bakal dadi mergo apa? Kirek iki penting. Penting mangan turat-turane juragan iki ya kirek-kirek. Ade Sugito mboten ngersakaken kirek, Pak. Ya go apa lek kok kowe? Ah, jare kirek apik rumangsaku. Paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat. Datar ngembang-ngembang kono. Aku mau wis joget. Nun sendone Mas Dar. Iki kanggo masyarakat kene apa jenenge sedekah bumi lho ya. Ono ndak sampe aja ngisi-ngisini lho ya. Nganti iki nyuwun laras slendro mongko kembaramu ora iso nyuwara titenono. Nggih. Kaget-kaget. Sobra. Mas Darko bes. Darko. Ya Darmanto. Ya, nek kleru Darko bes. Sugeng dalu Copong sih. Pucung. Ayo Pucung. aja copong. Iki kok mesti kok mbreset cangkemmu iki lha apa sih, Hek? Sini aku wis. Ora lha iki aku iki pocong maksudnya pocong pangananku nek pocong. Nek Copong kuwi desa sebelah kono. Copong iki sing iso miber iki lho. Capung. Oh, capung iki sing kemampul kae. Wis apung. Apung. Yo bodoh men to. Ngapung niku desa. Desa ndi? Plumpung sing ambune ra enak lho. Apa? Lecong. Apa jene tekan aduh lah ya. Sugeng dalu penontone mesem guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti tak dongakno penontone panjang yuswa. Jajal kuwi kembarane Sora. Ayo. Kembar Copong. Dumateng sedayanipun sampun nonton wayang kimintalak dalu niki mugi-mugi sedaya kebaing berkah. Iki lho sing apenak iki nek kene iki kimintolak Kiminto ing ngono lho. Karepku ngono. Tapi boconge pangananku to, Mas. Ya ampun. Aku sadurunge dilairno ning alam Marco Polo iki. Marco Polo. Ayo Marco Polo. Iso nembang kaya ngono ki, kaya kembaran. Yo iso to. Bapak Ibu. Iya. Militi Kok gak tau enak dirungokne iki lho kata-katamu iki lho. kok ora penak piye to? Ora penak blas jenengmu. Bapak ibu mau wis penak. Bener. Militi iku jenengku. Jeneng kok gak tau enak kuwi lho. Lah yo liti nek wedok iki lho diceluk nyi to. Oh iya. Jadi nyiliti sapa? Nyiliti Pak Ipo. Terus Asli saka Tuban gandes luwes meraapi kula niki kendakane Pak Sugito. Pak Sugito buat doyan karo dirimu. Jangan orang pirahapane. Zaman sering dolan ning guyangane ora tau mulih. Awakmu kok Pak Sugito zaman sering dolan ning Yang ning ngono kan bakulan maksudnya Mas. Bakul Ora apa kok kan? pikiranmu negatif lho. bakul apa? Bakul kroto. Kroto ya, Pak. Kroto ya pakan manuk. Manuk sapa? Manuk tadi Sugito. Maksudnya iki manuk-manuk ocehan, manuk kudu ocehan. manuk liya-liyane ya iso. dadake apa Mbak Proporini? Sambel kemangi Wah, mawon. sambel kemangi ya. Kayak apa? Sambel kemangi meet in Proporini karo nyiliti dados.
jangan asal kesol. Ora dowo. Kau tanya Saking kesupe ya. Oh iya, nak wong wedok biasa kan wis umume. lagi Awakmu kan istimewa. Istimewa. Istimewa kuwi piye? Wanita istimewa piye? Biar nendoke to, Mas. Padane sego goreng. Sedo. Iya. Bokongmu lho piye? Ya, Bos. Bokong kok kotak. Iki mau budal yo kenceng lho, Mas. lah terus kau iso kaya ngene Lah aku ngenteni lungguh ning pinggir jajan akhirnya lebar kepala. Anu bokongku elastis kok, Mas. Bokong apa karet? Bokong lebar iku. Tanjane Sambel kemani dados. Ayo rame. Yo. Bang Lengger. Mas Aku Melur Sempuh Mas Edigedes Thank you.
sak yahono sak yahene panggah le kepenak. Nggih, napa melih digarap kalian kadang-kadang niki bolo-bolo dhewe. SGI Iya. Apa? Apa wis? SGI. Sekar Gadung Indonesia. Indonesia iki remenane piantun datar iki pokoke anggere wis SBI muni wah langsung geger Langsung seneng. Kok geger. apa meneh sini piye teko ayu Jangan salah kuwi jargone. Jargone MC lho. gombes iki pancen Kuwi kiri khas. Harusnya kiri khas sendiri. tapi apa nopo ya iso nyanyi presiden sapa to sampean lho lah nek iki kabeh ku ya murid-muridku to Lah murid-muridku lho penak-penak le nembang urutane struktur organisasi SBI lho Pak Minto, terus aku, Bu Srini. Kowe gak bagi opo? Kudune kan Pak Minto, Bu Srini. Lagi dirimu paling gak. Ora iso. Lah piye to? Kudu aku sik. Lah bar Pak Minto Bu Srini. Kadhe duwe adik men. Oh, dadi urutane aku, Kula awakmu, nembe Bu Srini. oh, termasuk mbok nom awakmu. Sik to Pak, dene aku kan gak resiko to. Kok iso gak resiko? Aku kan wis steril to. Modelmu kaya kucing. Mbok menawi abad kita. Ngerti Sugito, kersa rangat-rangat desa, kersa minggah wonten panggung Segenap iki. panitia mbok menawa kersa. Jare mau rasa-rasa perangkat aku jane pengen munggah, pengen nyawer perangkat-perangkat lho. Wah, Kowe jare sapa? Kowe jare sapa? Jare sopir-sopir lah. sak tembang meneh no. Sak tembang meneh. Coba, kaya apa? Iki tembange sing lepas saka gamelan. Nggih. Mbak Probo ini ben dibantu karo anak wedok Hani Kusuma. Ayo, tembange apa? Pengalaman penjaringan katur warga masyarakat datar Petukrejo. Nggih. Lolo ceret nganduk. Ya, kaya apa? Aku tak nyuwun ayang-ayang langsung dados Mas kanggo kanca-kanca Karang Taruna ing dusun datar Petukrejo. Yuk, dados. Bersama sekarang Gadung Indonesia. Ayo. Katur Bapak Kasun datar
Bos diatur itu mesti Nggih, Pak De. anyang-anyangan. Ayang-ayang, ayang-ayang. Oh, ngerti ku anyang-anyangan. Ayang-ayang tok, Pak. Ya. Ya ora nganggo tok. Ayang-ayang. Iya. Alhamdulillah dadak tuh anu sing nom nggih seneng, sing sepuh nggih temar. Ada jaringan kuwi nyili iki lek ayang-ayangnya piye coba? Lho repri senengane piantun iki. Piye? Duh, tek kudawa, tek mudawa. Ya apa to ya? Selera rambutan. Masalah. Tak Apa? salam-salam kok kaduan kok malah koyo pentol beranak. Iki opo? Oh, yo iki kok kedadean sapa? Tak sawang kaya ngene iki besok bakal ana desa Puthuk Rejo. Seno. Iki puthukane mung siji. Kok dadi rejo Lho, ora ngerti. Iki kan peta buta. peta buta Mas. Oh iki berarti peta. Lho lho piye to iki sering Maksudnya peta buta maksudmu iki apa? sing sering disiling karo Pak Camat Pak Sukirno. Lho, kae peta Pak Sukirno tersesat ning Nganjuk. Mesti ngene iki, Mas. Kok iso Iki, oh iya iya sebelah kene iki. Kene iki apa? Padang-padang iki. Padang. Alun-alun Nganjuk iki. Iki Iki rada apa? Rene iki. Iki akeh anu gede-gede yo. Ya ngerti. Iki terminal Anjuk Ladang. Nganjuk iki. Anjuk Ladang. Ini. Nah, Terus iki pas iki. lah petang-petangan ya wis Remang-remang iki lho. Remang-remang, oh. Iki jangan kok iki. Tung tak tong. Sik, ditoto. Sutradarane sapa disiapke dhisik. piye iki? Dakwahane apa? Siap. Selamat malam. Selamat menyaksikan. Apa? Bajal mercon. Piye iki? Urung wayahe to. Urung. Selamat malam. Selamat berjumpa bersama pagelaran Road Rock Sekar Gadok Indonesia yang dipimpin oleh Ki Ringo Garson. Pada malam kali ini akan membawakan cerita Saret Tambak Bos. Adapun pemeran Saret Tambak Bos dipekerjakan
saudara dikerjakan dilakukan yo diperankan kerjakan yuk tukang si harus belajar nih diperankan ini ditonton Pak Yat Sarip tambah oso diperankan saudara Selendang Tombel. ya Adapun Londo dipekerjakan oleh diperankan cangkemmu bolak-balik dipekerjakan tahun ini pisan kok kuliah bareng sing bener kene sing manake ya wong anjuk senengane lodrok aja tak bongo lho ya sabar Jek masuk nganjuk iki lodrok sak pirang-pirang enek dagelan jenenge Yatimo Yakemin keliru sak umlan berai terus Londo diperankan oleh saya sendiri. sapa jenenge Cak Cemplik. Mbok Sarip diperankan oleh Neng Probo Rini. Adapun penjaga genset apa ngate kok Nyi Liti. Mas warna metu ning panggung nek jenset tok Punya metu panggung. yo apa kok boleh nang anu Gerak itu. iya Macan diperankan oleh Nyi Liti. macan ngerau raimu ya ya kok yo nek kono aku yo saiki Paiti aku sarep ben sarep jalan iki Sampai paiti ke mutung loh. wis kene piye apa ngene awakmu arek Pak bisa apa Pak? Pak bisa apa? Nah, aku bilang, jadi paiti ke mutung. Berarti awakmu pengen jadi sarep. Aku sarep yo dandane lanang. Rol. Aku tak jadi londo. Jadi londone sak koncoan. Boy Sarip nih Probo ini. Selamat menyaksikan Lodrok sekarang. Pengen apa? Para pelayan. Adegan siapa? Urung diomongke. Sing mlayu-mlayu ki Sarip. Sarep. Lagi gua sarep. Lagi sarep Pak. Sarep Pak. Jadi sarep nih. Piye mlayu mbok sing apik tak contoh mlayu mbok yo lagak. Lah sing Ya kan mlayu karo kobongan. iki karo wedi to. Sing mibawani. Sing dibawani sampe awakmu Ya rada dicincin ke rada dicincin. Untuk dicing. Ya, Kurang murid nih. Ya pengen kita anu saripe to. Yo. Ana apa? Bandundol kenean. Anjene bangke wodoh. Wis bubar aku. Kurang keren suaranya kurang gede. Diancok Londo ngono lho. Awak malah kekerengan banget. Wah gede. Ojo nek yo. Iki warok. Embo. Iki sare. Lah jare kurang gede. Londo keparat biasinya. Londo keparat biasinya Londo. Wis bubar-bubarane sare. Ora ngerti sare iki. Jagoane. Di etan apa lho? Lor kali. Edan kan. Londo. Yen wani musuh sare. Iki lho musuhku. Wah. Sare. ono apa nak Tulungan aku diuber-uber karo Bang Didel. Londo rek kok Pak. Aku anu utaku akeh melu Bang Mekar iku diuber-uber. Aku diuber Londo. awakmu diuber-uber Londo gak usah kuatir nek sik ana mbokmu awakmu sik aman Iya mbok tulungan aku mbok. awakmu sik gak diuber-uber Londo Mlebu mbok.
Sing aku mlebu tak mlebu. Matane. Mlebu nang jero kono lho, delik singitan. Rumah aku mlebu ning jero kono. Mlebu ana Ning kono, Pak. ning kono. Aku tak delok sik, Mbok. Tulung ngono ya, Mbok. Iya. Apa benar ini rumah Sarip? Nggih leres niki Pak, daleme Sarip. Lah kula mboke Sarip wonten napa? Oh, iya, Mbok nih Sarip. Iya sih, mboknya Sarip. Selamat Pak. Londone bermendem. Waisan. Londo kuwi ya Cik. Saya Londo. Sampeyan rene ana perlu apa, Pak? Saya ada keperluan ambil Sarip. Hari ini harus ketemu sama Sarip. Di mana Sarip keberadaannya? Kula mboten semerap Sarip ten pundi mboten semerap. Sik, Mbak, sik. Mas. Luwe, Mas. Lek delok ngene ngisor, mari pelawayan aku. Ya kok iso mangan jajan. Mangan lagi ra ketok nyamuk kowe ya. Oh iya ya, Nduk. Mboten semerap kula Sarip ten pundi, Pak. Kamu pasti bohong. Kalau kamu tidak menunjukkan Sarip di mana, akan kami hajar. Tapi kalau kamu menunjukkan di mana keberadaan Sarip, ini ada uang. Kamu akan saya kasih bonus. Ya napa Pak kula lek mboten dudohi Sarip? Kamu akan kami hajar. Kalau menduduhkan Sarip, akan kami kasih uang. Kok menduduhkan ini loh? Tidak menunjukkan. Pukul menduduhkan. Lek dituduhi aku dikeki bonus. Bonus. Lek gak dituduhi aku dipateni. Akan kami paten. Aja bilang gak dituduhi Londo, tak tuduhi dhewe ya. Kasih tahu Pak. Di mana ngerti kasih tahu Pak. Tuduhi. Walah Pak, sampean iku teko-teko rene enggak? Disanteni sing kewonten. Gurih. Kowe nyapa? Kowe di jero. Walah Pak, orang sepisan ae kok. Gimana kamu mau melawan kami? Kamu berani sama kami? Kamu kasih kau, kita kasih bonus. Berarti kula lek duduhi dikeki bonus. Bonus banyak nanti dari kita. Lah niku Sarip. Kurang ajar Sarip. Kok menengahnya apa? Kok menengahnya apa? Ini kurang nyalang kok. Enggak, Bang. Aku reca pentung. Kamu dari Sarip. Kumpulnya ini mboke kaya besogo. Oh, ini Sarip. Kamu berani sama lo. Kamu kan Sarip. Kamu berani ya? Selama kamu mandi be. Kowe bangsa Londri. Aku mbak. Landro. Kamu bikin nyuci lho mari. Anjir lek niki kan kumbahan. Laundry matane. Wes buat apa nih, Bok? Kamu berani sama Londo? Bokmu sudah berada di pihak kita. Kita akan tangkap Sarip, oke? Urane ya Rep, urip sepisan kok ya disenengno. Aja. Ayo Mati orang. Pak lek mendung ning isor, Pak. Lah wong wis mari pakai jrok. Lu tolong ajar. Bapak, ampun. obat Anda habis ya, Bapak? Minum brokoli. Brokoli ini apa? Lu ini perang ini ora kok blok arepe dhewe. Kok niku ya oleh apa mbokmu kok mbok antemi ya? Mbokku apa ya enek disopok karo lombo. Kudu wani. Mbok iki kudu mbelani. Paling Nek kok berani aku. ya. Perang balik lombo mati. Hei, bro.
mati. Sarip sudah menjadi bangkai. Ceritane Sarip kuwi nak krungu suarane mboke ora ya tangi to. Rong lompati kok. Nek mbok musik ana nak enggak usah kuatir nak krungu swaraku terus tak kei petung langkah tak langkai nggo awakmu kon iso tangi nak. Sarep ping 7. Mbok Sarip. Lek dilangkai iso tangi aku engko yo langkah ben tangi. Iki lakon Sarip lho. Sarip. Tangi urip maneh Pak De, urip. Ora tegese aku yo ngono kok langkahno. Ate urip niku Kaya melok bareng ya. sasine wong sakmene kae ya urip ya 1 loro 3 4 5 6 Nek dhuwur apa suwe? Nah. kurang piro mbok kurang 1 lho 7 lah 7 Sarip Mbok Sarip, aku tak rumah dulu ya. Kaya kuno ya. tek melok aku kamu. Dim. Tangi tenan kok. Sing tangi. Aku mau dadi Sarip. Lah ya apa? Lah malah ora tangi malah sing ngisor sing tangi lho, Pak. Lah apa ini lho mboke nglangkai, Pak. Mbok sesuk dicukur to. Ya apa? Mbok wotok. Mbok kira gua. Wis jangan ngajar. Lah apa mau sing ngene dhuwur rai kumpas lho. Ngono. Ha iki dipangkas ora. ya kan ngono kuwi simbol bahwasane iku mboke Sarip iku koyo nggambui Nah, donga sing mustajabah iki dungane wong tuwa wadon. iso lho pikiran Mbok tenan. Ini ora karo gunting ndaman ra iso lho iki. panjenengan sewu Iki rumasane rumput lapangan ya. ya sepurane panjenengan lagi Ngapunten. Terus perangin dikira bener-beneran. Niki Mosok mek pisan. becek meleh nek besok ae Pak nek Pak. Mati lama. Mati lah, Pak. Iya dalah. Ayo Pit. Tanggung jawab. Ayo Pit, nganu langkah ono Pit. Pit, langkah Pit. Pit. lho ya mboke Sarip Aku wis urip ae lah. Rumah. Mati. Kegeden lho Pak. Ora, pokoke kudu mati dhisik. Kok sampe iki pekasu lho. Lek wis ping pindho mbok Sarip ora mandi digoleke mbok sambung. Nah. Nah. Besok sutradarane iki lho sapa to? Lah mosok yo Sarip kok duwe mbok sambung Pak. Awakmu ora ngerti. Biyen iki mboke Sarip iki didemeni londo mati akhire iki. Nah. Awakmu ora ngerti lodrok kaya baru. Yo, mboke Sarip sambung nglumpati. Saripe bentangine. Yo, ping 7. Lah pas tekan pas gase Mbak. Bapak Cincin. Dak tintik-tintik. Nah. Lah lho. Ayo. Terus sik Lek mati iki menang ora kena tengah-tengah. Sarip urip di nak ya Siji. piye? Nyapa. Bret. Mambu jajan pasar. Kok iso? Piye? Wis. Mau wis tak sebutane Mas. Gak jaluk ditembak londone. Wis ora. Kapok, Mas. Lalu mripat kok. Nah. Ana Sarip kok. Babage tembange lali janjine langsung dados Mbak Imas, coba Mbak Mita, karo Mbak Diah uga Mbak Hani langsung dados yo.
lali janjine wis diaturke karo penderengane Mbak Imas, Mbak Nita, Mbak Hani, uga Mbak Dia. Nggih, macangi kali badhe matur dumateng sedaya warga masyarakat dusun datar Tutuk Rejo menawi Mas Percil mboten saged rawuh amargi tasih sakit wonten teng rumah sakit. Gerah napa, Mas? Aminah. Nggih. Gerah napa, Mas? Anu niki kan pun di tes kalian dokter di USG Di laboratorium. di lab Di laboratorium. nek penyakit gemar menggambar Gemar menggambar apa to? Sing piye? sing copot nyamuk ki lho Demam berdarah. iki lho demam bergairah niku Demam berdarah alhamdulillah sak menika datang rumah sakit jajane pun kathah Kok jajane? Paling enggak iku wis oleh Sudah 10 pemulihan. hari pemulihan. Ah. Untungane mawon. saking perangkat desa nyuwun pangapunten ingkang agung mugi sedaya masyarakat mriki pancene ngertine bintang tamu bengi iki Cak Percil. Yes. Ya, Trombosite piye, Mas? Trombosite. winginane aku ngindangi ana Aminah, trombosite sih ana 448. Niki wau mandhap malih Pak. Niki wau 35. Mempun nih. Akhirnya aku teko to, enggak dadi 49. Terus langsung pas geger sampai salip-salipan 36. 48. Akhirnya 51,5. Dadi saiki. Kowe kaya kuwi kon nganu to, kuwi trombosis apa pemilu? Tak tunjuk lho kowe engko. Tak tunjuk lho. Nggih nyunjunganipun mawon dumateng para rawuh sedaya. Muga-muga ndang diparingi sehat, saged hibur warga masyarakat malih. Ya. Waras yang penting panjenengan ugi ngoten jaga kesehatan niku wajib, jangan lupa. Ini pokoknya Apalagi musim hujan ya Mas ya. Rawan nyamuk, demam berdarah disebabkan nyamuk Aedes. Jaga kesehatan. Kesehatan nggih Pak. Ya. Pomo cahe delok bengi iki sindang sehat, ndang waras wis dinteni Mbak Minto. Kabeh masyarakat. Ya. Mau atau melu mau dadi sarik. Ngerti gua garbo. Nanti bataske le seneng-seneng nyuwun Mbak Sulis, Mbak Kunjung, Mbak Dia, kaya apa tembange lawas gedhok diaturke. Yo, dados Mas.